apil kok, Pak. Nek melek. Yo kena melek ngono kok. Wah, bonengane kaya panjenengane Pak Warsito. Beda ora. Pak Warsito Sanggung. Genderane ya welok, kendangane ya apik, nek dempung ya bergas, ngempul ya iso. Nang anu kok kuwi. Apa-apa isah kuwi. Hayeng. Mayang ki sae. Mayang ya mayu ya. Weh, kenen kok. Ya syukur ora ketang retak-retik adikku ya nampa. Wong tuwa ki melu seneng melu bungah. Iya. Wah, syukur ki ya garwane bibar gerah niki, Mas. Oh, nggih to, Om. Nggih. Anu gerah napa? Gerah Mantuk saking rumah sakit kenging asam urat. Aduh, asam lambung kok asam urat. Asam lambung terus menjalar teng asam urat ngoten to. Ayam. Dang pinaringan sehat. Nggih, pun mantuk kok. Malah beneran nek jare Rinto. Lah kok malah beneran ki wong bojo lara kudune sedih kok malah beneran. Lah kebak panganan. Ayo hubungane iki apa nek le? Oke wong tilik niku to. Ora ngayang. Mangga mbakmu Pida Sopiana aja meneng ya. Iki. Lakone. Bang bung bang bung bang bung bang bung. Timbung karumo kabarung kali kamari ring kali. Oleh Langkut jumrangkut nyanyi mas samping. Suling jempling ati lengkos sumanding kakak. Jati sana banget lanjiro. Bang bang bung ketipu. Kentir. arep kok dikaya ngapa ki aku melu seneng kok. Sebab sing diduweni genduk Mufidah ki ora diduweni karo sinden-sinden liyane. Dia punya Coba suarane ning ya gerak-gerake terus ya kentire barang kuwi ora diduweni karo wong liya. Ciri khasnya Dik Ciri Mufidah khas. ngoten nggih. Mula nek leku nemokke iki ya tak rewangi. Ya tenanan dhisik ki mau. Leres. Wis. Suwantene sae. Sae. Obahe awak gerakane sae. Ya. Kentire ya sae. Dadi Iya. ciri khasnya teng mriki. Mulane saiki wis nek wis nglumpuk duwite dijalengi sing apik gek dijolke pit montore kae supaya ora mbebrek kaya ngono kae. Pit montor suarane Kowe cek nganggo tosa kae ta, Nduk? tosa. Ora, masih pakai beat tempur. Ya. Tapi enggak apa-apa, namanya juga perjuangan ya kan. Jadi Oke. punyanya apa ya udah diterima. Yang penting nyelengi dulu. Siapa tahu nanti dapat itu Dapat roda. undian BRI ya. Iya. Eneng sing ngersake lagu ya kuwi satu Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Angka lorone lagu Sotya. Kaping telune lagu Lestari. Kanggone genduk ki pokoke kudu obah, Pak. Oh iya. Nek obah mesti ya Gerajakan Banyuwangi. Wah, kudu obah kudu polah. Gerajakan Banyuwangi. Gunung mana yang paling tinggi? Kang kuno neh Enggak, ora itu sudah beda lagi, itu jali-jali. Ya. Ini Gerajakan. Kalau Ya. jali-jali itu dari Betawi ya, Pak? Iya. Oh, berarti tadi kita habis dari Betawi. Betawi, terus kita Ke mengetan. Banyuwangi. Ke Iya. timur ora mengetan cangkemmu. Ya kan etan kan timur, Pak. Iya, tapi Iya. kan bahasanya tadi dari awal kamu sudah pakai bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Oh, iya kan di sini Jawa, jadi ya karena bahasanya campur. Kalau bahasanya di sini Jawa ya kamu harusnya sih jangan campur aduk seperti itu. Jawa ya Jawa, Indonesia Indonesia, cangkemmu. Ya. Jawa ya Jawa. Indonesia supaya cetak. Iya. Lah witiknya Oh iya, Dek. oh, Iya, bahasa iya. Jawa ki angel kok, Nduk. Iya. Iya. Bahasa Indonesia juga sulit. Iya. Kalau aku Ah, karo kamu itu beda. gimana bedanya di mana? Loh, kalau aku karo saya, maksudnya aku karo saya itu beda. Kalau aku? Aku adalah Gareng, rumah saya Wonogiri. Nah, kuwi nek aku. Aku karo saya itu beda. Kalau aku adalah Gareng, rumah saya Wonogiri.
Kalau Kalau saya? saya? Lah pun monggo saking pundi monggo silahkan dikenalkan sendiri. Oh, jenenge Sik, ya. Aku adalah Gareng. Aku adalah Gareng. Kalau Aku adalah Gareng, aku adalah Wonogiri. Kalau saya? Kalau saya? Lah karepmu kowe jangan ndi ngrenteng apa ngendi karepmu. Wah, Wong ora ngerti tekon mula kenalan. sik. Lah kok pikiranmu mau ngerindang iki? Oh, sampean dereng nate tindak mriko to, Pak? Iya, aku jujur ya. Nggih, nggih. Nek kono, ayo wis tekan kono setahun no. Terus suwe napa sedelok? Ya suwe. Enten sing mening mboten? Loh, Sik, iki aku rembukan ya ora apa? ngerti sebabnya apa sing tak parani ngono-ngono dhisik iki sopirku jenenge Mas Agus. Piye kene pirsa kabeh dadi RT ning kono. Oh, RT ning Rendeng iki Mas Agus. Dhisik iya sopirku. Sakniki tesih dadi RT ning Rendeng. Isih ning kono isih. Oh, beneran. Piye? Tak kon nglantarke. Nek perkara kaya ngono lah sambok lantarke lah sapa-sapa iki wis buka dhewe wis isa. Ya. Oke, Gerajakan Banyu. Ayo, oke dadas. Ya, Oke, mangga. Ya. langsung ya. Oke. Up, sik. Mike diselehke. Nek niat kowe dadi Gareng tenan, joget mike diselehke. Oke, Pun. Ora ning kono. Enggak. Diselehke, ora sopan ngono Nggak kuwi. sopan itu, bau. Kuwi ning kono jagongan no kuwi kok. Lah kalih pundi? Mbah. Nek kira-kira Gareng iki do ngaya dikapake tak dikapake. Apa ora bener. Dakokne kene ya ora ganggu ora jago. Wis ora, pokoke ning kono. Wong mikir Sopan, beda. kesopanan itu penting. Siji wireless siji enek kabele kok. Kabelnya. Ya. Nek Nah. Ya maka dadas ya ndak ya. Rajakan ya. Ya piti-pitian, ya piti-pitian.